Guys, kemarin kan aku video mentok aku yang di belakang rumah dan ini sudah menjadi rica-rica mentok, guys. Sebelumnya jangan lupain jargonku dulu ya. Hai kenyang senang, perut kenyang, hati pun senang. Tapi kan masih puasa. Aduh, jargonku kayaknya pas puasa nggak cocok deh kan. Kalau puasa harus tahan lapar gimana dong? Tapi kontenku kalau tanpa jargon juga kayak ada yang kurang. Wes embuh lava gak ngurusi jargonmu. Saiki piye caramu gawe iku lho, caramu gawe rica-rica mentok aku pengen delok. Ya wes yuk. Pertama kita rebus dulu, lalu buang airnya, lalu kasih bumbu. Bumbunya ada kemiri, bawang merah, bawang putih. Gak usah cepet-cepet, alon-alon wae. Kayak jari ini pengen dang cepet terus. Saiki cepet-cepet kecepatan piye ki? Kalem ae. Ki yo lur, bumbune yo lur yo. Anak bawang merah, kemiri, bawang putih, cabai merah, terus kacang sing wis disangrai. Kok disangrai digoreng? Kabeh iku mau digoreng ben apa? Ben menak numbuke. Wes. Iki gak usah pakai genyeng barang to. Cepet kecepetan, kalem kekalemen, ngalah-ngalane opo wae. Wes, ojo yalan-yalan wae yo. Kabeh mau mari digoreng ku dihaluskan alias diulek sampai lembut. Iku mau mergoro ngulek nang dhuwur gak menak, tak ganti. Gawa ning ngisor ngene guys, luwih menak. Mari iki lembut ditambahi gula merah. Mari gula merah yo tambahane koyo laos, serai, digeprek. BTW guys, nak gaweanmu iku akeh, ojo mbok hulek. Wes coperan wae apa mbok blender. Dadi cepet satset. Soale nak diulek ngene iki yo nggarai save. Apalagi iki lagi puasa yo. Lagi semangat-semangate awal-awal. Engko jajal nak pas pertengahan moro ning akhir iya. Wis kayak loyo pol, lemes pol. Nah, iki bumbune mari halus langsung dimasuk nih. Mergoro mau wis digoreng yo guys, gak perlu digongso. Lah pengen digongso meneh yo ora apa-apa. Kuwi bocilku njaluk gendong. Sik lihat-lihat tak suruh lihat-lihat tak suruh bantu-bantu. Asline no njaluk gendong. Bumbu wis masuk, wis tinggal diaduk, airnya surut, sak gitu. Terus dirasakno kayak penyedap rasa wis dan lain-lain lah kayak masak biasanya yo. Jane iki nggawe tutorial masak ini at pora. Wong kok angger bumbu apa-apa sesuai selera. Engko ayahe mateng yo kon ngrasakne. Kon nambahi penyedap tanpa dibilangi iki segini-segini. Walah, jenenge wong bingung, wong belajar yo ngene iki yo kan. Pokoknya intinya ngene lah ngono tok. Wes guys, entenono sampai sat bar kuwi wis bar. Dalam mateng. Bye bye guys. Makasih yang udah nonton. See you next video.